kula saged piyambak kula. Nggih. Nggih. Ibu. Ibu. Kenapa, Le? Adik arep mengendi, Bu? Adik arep diajak ramamu. Udan Ibu aku kena letam tok, Ibu. Mas Ego. Pripun Kang Mas? Ketok Bali kowe. Kadange sinten? Adikku sing bagus. Ibu, Mongko ya durung adus to, Le? kena letam ning buli kono nek udan nek. Udan nek. Kan mulai tok ngono. Ibu. Ratus yo. Bu, pripun iki? Ibu, Iya, mongko dhisik ya, Le ya. aku pacake nganggo keris ini lho, Bu. Ora usah nganggo keras-keras sapu kuwi. Mongko tak tundas keris. Ibu, aku pacake ya, Bu. Tak pacaki tak dandani iku anak kok, Jen. Kalau kaya apa kudu anak. Kang Mas, ngagem ngeten iki lho Kang Mas. Bu, Ibu gak nangis, Bu. Ibu aja nangis ya, Bu. Aku baru nangis, Bu. Nangis Kang Mas. Ibu ada nangis, aku baru nangis. Aku ingin kembali. Wis aku. Jadi kamu. Aduh, kecingan. Ampun Romo. Gini Le. Romo. Ayo Le. Sopo sing ngangkon nimbali karo anakku? Sopo sing ngakon sane? Kula Romo. Kula melu. Piye? Melu. Aku ramamu. Nggih, Romo. Aku ramamu. Sampun Romo niki Kang Mas. Tiba, tiba ibu. Tiba Romo. Aku kok anggap sapi ya nek jenenge. Romo. Sampun Romo. Kang Mas. Romo. Ojo kok cedhaki. Mundhak ketularan. Menika Kang Mas kula. Ngerti yen iku sedulurmu. Nang iku duweni penyakit sing nulari. Ayo mari. Ayo kene. Ono nggih ono. Padha ono. Padha. Kang Mas. Wis kok tok sing apik. Romo. Kula melu. Kula melu. Baleni meneh. Acak yono. Baleni meneh. Cangkem. Punjang Romo aku. Mangap. Asih. Lho wong kaya ngono kok betah nyawang. Mbok yo ditukokno obat celek. Kowe kok ora gampang iki kapan. sampun Romo. Kowe kok betah ngilowo kowe. Kowe di sini lho apa? Di sini aku ora kene panggonan. Ono laras dintir panggonan. Kang Mas mriki Kang. Ojo. Mati. Romo ambeh. Romo ambeh. Nai Bati. Putramu diparingi mam. Ono. Ambeh aku ambeh.
emang sampun Romo. Romo. Kang Mas. Niki Kang Mas. Ayo dede betul. Adik. Ambil hingga ambil. Rasa pertama. Ancen tolong kaya ngapa wae lek Kang Mas. Ojo nanti kowe melu-melu tidak sio marang Kang Masmu sendiri. Boten. Taler, Bu. Ayo manut. Kula dulang kok, Bu. Aku ya didulang. Sik, Bu, untune tak ngene-ngene, Bu. Ramane. Kowe njaluk dulang. Kowe njaluk mangan. Yen dapurmu kaya ngono pangananmu ora sego. Panas. Ramane kesanipun pun anak penjenengan. Rama kula lesu, Rama. Lesu njaluk mangan. Tak golekno kodhok brut ya. Iya. Boten, Rama. Kang Mas. Ora usah dikei mangan. Kula pun 3 dina, Rama. Yen perlu selawase kira tak kei mangan. Mergo aku ora seneng duweni anak kowe. Nak kowe njaluk mangan, ini maju ini. Mbak Imam, Rama. Kasih sing durang iki Ramane. Asik, mam, Rama. Aku sing menehi mangan. Dulang, Rama. Heeh. Dulang. Huh? Ayo mangan. Mo. Mangan. Mo, Rama. Kira kepengin mangan sego? Oh. Ayo pangan. Ora kena mbok jumbut karo tanganmu. Mau kena letong iki kan, Pantes yen kowe mangan sego campur klethong. Ayo mangan. Ayo pangan aku pamit ibu. Kurang ajar. Kurang ajar. Nyai Pati. Sumiye. Lek, sumiye. Nyai Pati. Ora usah dadak. Aku cukup. Piye? Wis tak wenehi mangan kowe yo. Saiki tak wenehi ngombe yo. Yo. Banyu putih. Seneng kowe. Mangap. Lho disiksa ngene kok ora mati-mati. Saben dina dingenekke kok ora mati-mati. Kok awet tenan nyawa. Triki sangat tentu minta pencerengan menika kalian putra pencerengan piyambak. Isin, aku isin. Nyai Pati. Nyai, wis ora usah digagas perkara. Legowo, kowe ora pantes manggon ning dalam kepatihan. Kowe minggat. Ampun, aku ning kene wae, Rama. Kowe mau minggat. Ampun Ramane kesane. Ora entuk minggat. Boten. Yen ora entuk minggat ngene. Kekno wong. Sapa sing gelem rumati? Aku saguh sing menehi Prabeyo. Boten. Sing ngragati aku. Boten Ramane kesane pun. Iku kang Mas kula Rama. Piyambak. Menika pun anak kula Ramane kesane pun. Diwenehke wong yo ora entuk. Boten. Dicancang ning alas ae. Ampun Ramane. Yo ora entuk. Yen
Yen ora entuk mikir. Sumikir. Aja Rama. Kowe kepengin tak sampluk nganggo nampan apa kepengin tak breki kursi? Pilih. Aja Rama. Kowe gelem minggat ora? Gelem minggat. Sabar gowo. Sadar keri Rama, sadar keri, sadar. Sadar ku Rama. Sadar. Rama. Ibu. Ayo minggat. Perkara sandal jabet kok. Nyai. Bancakan sego liwet. Mergo kelakon paunek-unek kapan anakku lego minggat saka dalan kepatihan. Nek robot dan tegel jawab lego kados ngeten ramane. Ora tegel. Wong perkara kaya ngono kok ora tegel. Dilalek-lalekke. Nyai aja lali kewajiban. Sowan ana ing dalu mulan. Muga-muga kula dherekaken. Ya Allah, dosaku apa ya Allah? Muga-muga bapak sing kaya ngono atane picek. Wong aku anake kok ora diakoni. Aku bingung arep melu sapa. Bapakku dhewe tak eloni ora gelem. Apa meneh wong liya? Aku arep kendak gayaku. Loh, ana bisa. Ya. Kendak tenan iki timbangane urip ora ana ditiloni kendak aku mesti mati. Ora mati-mati. Bingung aku. Kendak. Iya, nyawa manggone ning gulu. Dene. Mati. Sep. Mati. Sep. Ora mati-mati. Kudu munah. Siji. Loro. Telo. Dapat tua. Dapat tua. Aku wis mati. Kepotok dewa aku mati aku. Aduh. Aku mati. Aku mati. Dewa. Matur nuwun dewa. Sik to. Sing kok undang dewa ki sapa? Sampean. Aku ki dudu dewa. Aku iki uga menungso ora beda karo kowe. Lho kok sampean nulungi kula. Ngene-ngene aku ndak takon nang kowe. Kok nganti kowe arep mati kendhat
mati gantung diri iki perkarane apa? Bapak kula ora gelem ngakoni kula. Anake loro. Sing cita jenenge Handoko, sing cita jenenge Legawa nggih kula. Adik kula rupane bagus, kula rupane elek. Bapak kula boten gelem ngakoni. Bapakmu ora gelem ngakoni kelawan kowe. Nggih. Mergo rupamu ki ala. Nggih malah kula diusir ke omah. Kula bendina diajar terus kok. Bapakmu ki jenenge sapa lan mung saka ngendi? Pangkate niku bapak kula Patih. Nek jenenge lali, nek jenenge sing cilik kula apal. Wong ki ku karo bapakmu dhewe kok jenenge lali. Lah saploke diangkat Patih jenenge diganti are. Dadi nalikane bapakmu diangkat dadi patih, kowe durung ngerti jenenge. Nggih, nek jenenge cilik Ambeh. Patih saka ngendi? Dana bulan apa dana napa kula ora tau dicak sowan kok. Kowe iki putrane Paman Patih saka Purwodana. Nggih. Kula ora diakoni anak kok. Mula kula ajeng kendhang. Ngene ya. Nggih. Yen pancen kowe durung ngerti sapa sabenane aku, ing kene ki bakal ndak wenehi weruh. Menawa sejatine aku iki Pangeran Hadiwarna. Uga putra saka Purwodana. Ning dina apa? Yen to pancen kowe iki kalebu putra ning dalem kepatihan, pendak kala mangsa aku iki mlebu ning dalem kepatihan aku ora weruh lawan kowe. Kula dikancingi kok boten entuk mlebu omah. Kula katengene kandang sapi niki kena telek sapi kabeh niki letong kabeh niki kok. Dadi semono nggone nyiksa wong tuamu. Nggih. Uripmu saben dina mung cedhak lawan kewan. Nggih. Mapanmu ono sakjroning kandang. Nggih, Ndara. Kowe iki uga kalebu putra wong nomer 2 ana ing Kraton Purwodana. Ewadene kasiksa uripmu. Ing kene aku bakal sabiyantulan kowe. Aku bakal menehi pitulungan lan kowe. Mboten kula nek potok bapak kula diajar menah kok. Kowe ora susah wedi. Mung kowe perkara bapakmu sing ngadepi aku. Saiki kowe melu kawon aku, ndak jak sowan ono ing pendopo. Lah mengko nek bapak kula ngamuk, Kowe tanggung jawabku. nggih nek matur kula manut. Kowe manut. Nggih. Ya wis ayo. Ndara. Pikantuk pangestunipun Kanjeng Rama, sowan kula kalih ing sambi kula sungkem kula katur. Tak tampa pangestune wong tuwa tampanana ya nggih Pangeran Hadiwarna. Kebat anggen kula nampi mugi nambahi dhateng teguh kayuanan kula. Nggih. Beda karo padatan jeneng sira kok njo ngadep ana ing ngersane Rama, ana wigati ngono apa? Nggih. Sambung kalian dawuh pangandikanipun Rama nalika semanten menawi saderengipun kula kawisuda lenggah wonten ing dampar Maesondanu wonten ing Kraton Purwodana. Iya. Keparenga kula medal saking pendapi kraton kedah ngertos sepinten tebanipun laladan wonten ing Kraton Purwodana kejawi saking menika kula kedah saged pawor dhateng kawula ingkang mapan wonten ing Karangplati. Kuwi bener nggih. Lah mila saking menika Rama kula sampun ngendikani menapa ingkang dados dawuhipun Kanjeng Rama. Sak menika kula gadah memitran Rama.
duwe mitra, Ngaten iki. duwe kanca. Gadah kanca. Pancen kuwi Rama kersake bisa nyelarasake kahanan lan ngerti amba cite negara ing Purwodadi. Nek pancen jeneng sira duweni pemikiran mbok yo ditepungake kelawan pun Rama to Le. Perkawis menika gampil. Namung kemawon nalikane sepisanan kula pinanggih, kula menika rumaos melas sanget. Jalaran mitra kula menika bocah ingkang ala rupanipun saben dintenipun dipun siksa dhateng tiyang sepuhipun. Saya-saya nalika kepanggih kalian kula piyambakipun nangis sambat dhateng kula, mugi kula saged mitulungi dhateng panandhangipun Rama. Nggih, Hadiwarna. Dadi gedhe cilike jeneng sira nyelametake pawungan utawa bocah sing sarandining awak sarwa cacat. Ngaten injil. Ala wujude malah kepara wong tuane ora sayang karo anake, dak sia karo anake, disia-sia malah kepara ora entuk manggon ana ing omah ngono apa? Leres ngaten Rama. Punten dalem sewu pengiran. Piye? Kok kebangetan wong tuane. Nah, Kok kebangetan wong tuane. Yen ngrumangsani dhewekne kuwi nganak-anakake, duweni anak kok nganti disiksa. Lho wong tuwa ngono kok ora disambrengkel. bener kuwi Setyabuna. Mila saking menika kula piyambak ugi gumun. Lho gelem gawe kok ora gelem ngrumati. Kebangetan. Banget. Lho nek kula niku sing duwe wong tuwa kaya ngoten pun kula plathok sirahe. Leres ger. Nggih. Nggih, Kula saking menika Rama, kepiye nggih? panjenengan menika salah satunggalipun pengayuman. Iya. Kula kepengin sanget Kanjeng Rama menika wicaksana. Keparenga kula nyuwun mitra kula menika mangke kula suwanaken wonten ngersanipun Kanjeng Rama boten ketang namung sak abdi juru taman. Monggo mangke dipun paringi perdamelan. Kaya ngono. Aja kuwatir panjenengan isun salah sawijining ratu kudu tumindak berbudi bawa laksana lan wicaksana. Ala dikaya ngapa pikawulane pun Rama. Ora kaya nek ndek anak elek ora gelem ngakoni, nek bagus gelem ngakoni, wong tuwa apa kaya ngono. Ya, mula aja suwen yo coba adepke ana ngersane Rama to. Ya iya. Ya kunos. Ngaten menika kawon. Lungguh. Ora mung trima melas. Lah bocah kaya ngene kok bapake iki tega mentala, ora sayang malah saben dina dipolo diajari ya Le. Nggih bapake matane picek nggih. Ya kaya ngono iki wong tuwa sing ora bener gelem duwe anak ning ora gelem nganakake, ora gelem ngrumati, ora gelem rumah. Dadi wae iki to bocah sing Menika pangeran. Punten dalem sewu. heeh kepiye Setyabuna. Anggen panjenengan nemu lare menika saking pundi nggih? Wonten satengahing mono nalikane bocah menika kekes atine. Mung jalaran saben dina kasiksa tanpa guna uripe piyambakipun badhe mati gantung. Kula tulungi. Arep bunuh diri. Le. Ajeng mati gantung. Kula sing nulungi. Anak demit pangeran menika. Anak demit menika. Anak demit. Nggih. Nuwun sewu, ngaten nggih Rama. Iya. Mung boten ketang ala dikaya napa bocah menika nggih saged tata jalma. Oh, nggih. Mila keparenga panjenengan dangu sinten naminipun lan niki sejatosipun putranipun sinten. Punten dalem sewu. Ampun dipun dangu Sebabe apa Setyabuna? mangke menawi panjenengan dangu kalian nem-neman menika. Iya. Rening nem-neman menika anggadhahi penyakit sing menular. Panjenengan enggal tundung minggat mangsangoni mawon. Setyabuna. Kula Aku kok
cubriya karo kowe. Nggonmu gething karo bocah iki kok nganti kebacut-bacut. Kula mboten gedhing. Nanging menika wonten ing Pendhapi Agung. Mongko Pendhapi Agung menika sowaning para priyagung luhur. Lajeng dipun campuri kalian tiyang kados ngaten menika malaikat dipun tundhuke mawon. Ya sik. Mbok aja sia-sia temen karo bocah iki. Tak dangune sawetara. Le, Nggih, jenengmu sapa? jeneng kula Legawa. Jenenge kok ya apik. Isih ndek wong tuwa apa? Mati wong tuamu. Sik Setyaguna. Kula Sing tak dangu iki dudu kowe. Sing tak dangu iki Legawa. Lah kowe dadak maksudi meneng. Bener jenengmu Legawa. Nggih, ratune. Kowe sing ndi wong tuwa. Asih genep kalih. Isih genep loro. Adik kula setunggal. Pinter yen ngono jangkep kanca ndiyane nyatane nggone matur ya cetha wijang gamblang Legawa. Nek pancen kowe isih dhewe wong tuwa loro, saiki coba wong tuamu jenenge sapa lan manggone ana ngendi? Wis matur wae ora apa-apa. Ora susah. Matur kula sing jujur. Mengko yen ana apa-apane aku sing tanggung jawab. Sing jujur, sing cetha ra. Mergo putraku kae tanggung jawab jaga keselamatan. Nggih, bapak kula. Bapakmu jenenge sapa? Legawa. Nggih. Ora ana bapak jeneng. Lah nggih, wong bapak kok kepelan iki. Ora ana bapak kuwi jenenge. Wis jujur ae jujur. Nggih. Bapak kula modhot. Dudu bapak kula modhot. Bapakmu jenenge Modhot. Mboten niku nenten sing modhot. Ana sing Modhot. Nggih. Setyaguna. kula. Lho kok Modhot iku napa ta? Pusakamu aja diodot to. Bocah kok semono gedhe. Legawa, ndang bloko wae ora usah wedi. Bapakmu sapa? Apa ya pancen bener bapakmu ana ing Pendopo Purwoda ana kene. Nggih. Nek kene iki Nggih, tenan ngono apa? Nggih. Oleh Nggih. Hadi Warno. Lanjut nek bapak iki ana pendopo kene iki njur sapa? Apa aku bapake? Bapakmu sapa? Mboten. Mongko kuwi bapakku. Nah, Tuaku. Mboten. lah nek bapakmu kene coba ditudingi. Sadar, mboten sadar. Piye? Mboten sadar. Ana sandal. Nggih. Setyaguna. Kula Iki ngopo? Sandalmu iki ngopo? Bocah. Ora sangu sandal to. Wis saiki Legawa bloko ora saudi. Bapakmu nek pancen ing pendopo kene tuding ana jenenge sapa? Legawa ora susah wedi, aku tak cawis gaman. Nggih. Bapak kula Pate Setyaguna. Pate Setyaguna. Astagfirullah. La haula wala quwata illa billah. Setyaguna. Kowe kok kaya ngono to, Nono? Duwe anak kok ora gelem ngakoni. Duwe anak kok sia-sia kok malah bener iki anakmu apa dudu? mboten. Kula mboten gadah anak man pirsan. Wong rupa kula ngaten, bojo kula ngaten, anak kula ngaten kok gadah anak kados ngaten. Mboten mokak, mboten. Mboten. Nek wong tuwa lanang ora ngakoni anake, rupane elek iki lumrah. Saiki aku tak takon bojomu. Nyai Pate, Nang iji sinuwun. apa bener iki anakmu? Nyai Pate, Nang iji sinuwun. Anu
Nanji kepiye? Mboten suwun. Mboten. Bu, aku anakmu. Cangkemmu. Bu. Dadi iki dudu anakmu to Nyai Patih? Kula anake. Iya anakmu apa dudu? Mboten. Ora. Ibu kowe tega, Bu. Legowo. Kene, maju kene. Nek ngono kowe cetha bocah sing ngamugawan. Gawe-gawe iso-iso nyatane Setyaguna Patih kae ora ngakoni nek kowe anake. Iku adik-adik, iku adikku. Ngaku. Andoko, Ijin. apa bener iki Kang Masmu sedulurmu tuwa? Piye? Bang Sulana sing cetha, sedulurmu tuwa Ayo matur sing cetha. Dulu kowe iki. Matur sing cetha. Matur sing cetha ning aja ngaku. Piye? Boten. Ora. Dudu. Aku Mas Bude. Legowo kene. Kene. Jebul pinter kowe adol kelas. Pengen njaluk diayomi ning nyatane kowe ngapusi. Kowe durane ngersane ratu. Nyatane Setyaguna, bojone Setyaguna lan Handaka kae putrane ora ngakoni karo kowe. Umpama bapakmu Setyaguna ora ngakoni, kae wong wedok mesti melas, mesti gelem ngakoni. Nang kae ibumu ya ora gelem ngakoni. Mas Bude. Tidak. Apamu? Legowo sepet mripatku nyawang kowe siji jember iwel sing mesti aku melas karo kowe ning mergo kowe dura ning ngersane ratu wani ngapusi marang ratu yo ing pendopo kene ana bumi sartane minggat lunga minggat jebul sing kok anggap bocah apik ning nyatane Romo. Menapa ngaten menika jejering pengayuman? Menapa ngaten menika sesembahan? Dupeh duweni panguwasa wenang gawe abang ijone negara njur sampean tumindak sak wenang-wenang. Romo. Nek pancen Kanjeng Rama menika purun menggalih kanthi ati temening panjenengan niku sampun saged maos blagat lan pasemon nalikane panjenengan dangu kaliyan Legowo kados pundi blagatipun Paman Patih ning wis semanten panjenengan niku malah suruh dak sio dateng Legowo. Man. Enten apa, Nggih? Sampean niku nggih ngoten. Enten apa? Lho sampean iki gelem gawe ning ra gelem ngakoni. Napa sampean isin mergane sampean ala rupane? Lho sing gawe sinten? Lho. Sampean ngertos sak kula gawe niku. Kula niku percaya kalih Legowo. Adakane bocah kaya Legowo niku mboten iso goro, dhewekne isane mung jujur. Monggo. Monggo nek sampean iki mboten gelem ngakoni, mergo niku anake sampean. Ning kula ajeng nyepatani kalih sampean. Nek sampean ora gelem ngakoni Legowo niku anake sampean, muga-muga sampean mati sambar bedhek. Mboten mandi, Ger. Kula nak wayah mendung rak mboten metu saking omah. Napa sampean ajeng betah? Napa sampean ajeng betah? Lho nek sampean iki ra gelem metu saka omah. Nek ngoten sampean iki jejering patih sing kanggo tanggung jawab. Nek pendak kala mungsuh tepi kewajiban terus pripun sampean? Napa mboten ajeng metu saka omah? Nggih medal. Lah nggih. Nek nak wanci mendung kula mboten medal. Lho, jengen bledek. Jengen bledek niku
Mboten mendung mboten apa. Nek ancen sampean iki mandi sepatane kula kalih sampean, panas banter sampean yo sambar bledek. Ngoh. Sakniki kula ngertos. Nek Kanjeng menika salah satunggaling pengayoman. Sing nalika semanten kula pundi-pundi panjenengan kula sanjung-sanjung. Ning wis semanten. Namung sak perkawis kula nyuwun dhateng panjenengan, mugi welas dhateng legawa kemawon. Panjenengan boten saged nyenengake ati kula. Dina napa? Dina napa kula deku-deku wonten ing Purwaduka Rama? Lho nggih, Radi Warna. Radi Warna. Iki kepiye Setyaduna lah kok malah kaya ngene kedadeane. Perkara legawa bocah sing wujute ora mbejaji ning malah putraku Sabelo. Sing bener ki anakmu apa dudu? Boten saestu. Lan Nggih. nek pancen dudu anakmu ora dadi sebab ning nek kaya anakmu kok ora mbok akoni bakal cilaka kowe. Kabeh kok nyepatani karo aku. Nyai, lho iku piye? Ratu nyepatani, putrane ratu nyepatani. Ramane pancen kabeh iki mau bener. Nek dene sampean tegelan mentara pidak sia marang legawa. Nek sampean ora iso balekke legawa ning pengarepanku, nganti selawase aku ora sudi caturan karo sampean. Nyai mati! Wis ora usah digagas ibu. Ora usah digagas. Tak golekno ibu meneh. Wong ngertos. Wong ngertos panjenengan. Wiwit wonten ing griya. Panjenengan nyiya-nyiya dumateng kamas kula. Kula boten tega. Panjenengan menika wong tuwa sing Bang Cinde, Bang Oyot. Kula ditindik nanging kamas kula sampeyan oyot-oyot. Saumpama kula dados kamas legawa. Mangkenipun panjenengan menika nyiya-nyiya dumateng kula. Napa kula mulya kanthi ance-ance wangkenipun Kang Mas kula? Mboten. Mboten Rama. Kula mboten dados anak pate mboten napa-napa. Parang Rama. Ayo kok! Ayo kok! Bojo minggat. Anak minggat ora apa-apa. Bareng bojo minggat sing tak keloni sapa? Derajat kodhok diunggahno nang meja klorot ning peceret. Ora apa-apa wong lanang senajan wis tuwa. Payu omah-omah. Nyai Patih golek ning cebluk-cebluk